Ngarit rasa-rasane ram. Terus nyapa? Alah mbah nyapa sirmu piye to? Dolan. Pikiranmu wis mek dolan, wis anduke bingung. Dolan ae. Ya ben duwe duit tok. Aku nyapa piye bapak. Kamar enak. Kamar Kasure tak tokne tak pepeni kabeh. jelasan. Atos. Atos kok nyapa. Nang arep ngono lho. Kuwi bakal ngarit mbok liyane lho. Bubel ae ayo. Ngateng ae. Ada meraih di sing ngateng anu aku. Aku gak mau ngateng bojoku ndong subas isi-isi nih jare. Ini ku bar gawe konten ngene iki to. Ndong sunya. Ambilmu kok sing apik. Ki lho nyai lho, padahal padha rembese padha 200 kabeh. Lah memang 100. Yo 200 ngono. Ampune sik brambang. Karo bawang. Mun aku kok seneng ya kok doyan ya. Lha ya to, lo kaplak-kepan ae. Ayo. Wis mikir kana. Iya to. Mikir kana, kayak nyinggir kon minggirne ndi dah ngono lho. Arep kena sawah. Ya kon ngarit. Liyane ngarit to. Lah aku mau nusung gabah. Jam piro? Mari ngene, arep beduk.